Odi sing dawa kok aku terus. Lah njaluk piye? Ya aku sing nganggo Odi ah. Njaluk Odi. Nganggo Odi aku. Njaluk sing ndek kono. Sak pira Mas iku Mas? Bapak Odi. Pak Odi. Pak Wakiden apa Pak Odi? Odi untumu kono. Pak Wakiden. Pak Wakiden. Lali aku. Pak Wakiden pancen bagus tenan. Piyayine grapya nyenengake Adi dalam hati. Nyenengake Adi dalam hati. Jeng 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 lho Mas. Cocok toh? Heh? Kok ana jeng-jeng jeng? Loh, kalau ada baba jeng-jeng, maka lagu harus berhenti. Berarti anggere ana jeng-jeng jeng, Berhenti lagu. lagune mendek. Nah, aku sing nganggo jeng-jeng-jeng aku. Iki kira di pendirian blas. Lah, apa mbok bodoni terus? Pak Wakiden pancen bagus tenan. Piyatune grapya. Nyenengake Adi dalam hati. Nyenengake Adi dalam hati. Dreng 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 dreng. cekuak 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 cekuak. Nyenengake Adi dalam hati. Nyenengake Adi dalam hati. Dreng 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 dreng. cekuak cekuak. Nyenengake Adi dalam hati. Nyenengake Adi dalam hati. Dreng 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 dreng. cekuak. Nyenengake Adi dalam hati. Adi cekuak. Mendek ah. Lah kowe jare nek jreng-jreng-jreng bar kok ana cekuwek-cekuwek. Ya ngene Mas, jeng-jeng isih mlaku, nek ana cekuwek yo mlaku Mas Melodi. Jreng mati. Mati. Nek ana cekuwek-cekuwek, Ya lanjut lagi ngono lho. cekuwek Lanjut lagi. Masa entek. Mik ora nggawa dhewe kowe kok. Ayo ora gelem nggawa dhewe Pak ya. Bisa ngarep. Lho. Wah. Halo. Suarane Wakiden pancen bagus tenan. piyantune grapya. Nyenengake Adi dalam hati. Nyenengake Adi dalam hati. Dreng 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 cekuwek. Ora usah nganggo cekuwek. kene. Engko nek kowe tak kuwek kok iso senengan sing ora-ora. Piye lek mau amuki terus bet aku. Aja do bodoni kancane ya. Gene. Oh nyanyi yo nyanyi. Nek kene iki aku asline yo isen wong ana penyanyi kok kono lho. Kok luar negeri. Ini ndi? Ri. Mama. Gene. Andek nane nganggo klegen kok. Kok luar negeri kono lho. Apa bet? Ana apa? Siram. Ya ora ngono leh. Celing. Lha iki ku dol madheprene kabeh dol apa? Iki ngawur. Yo ndelok madhep rene mosok. Heh. Ndak sembotak roh. Botak lah. Sopo jarene penyanyi sopo? Kowe gak roh piye? Gak roh. Lho wis terkenal, wis spiral ning kono ning Indosiar.
Mosok iya. Lho melu bintang tempura lele. Tempura. Kaya sosis ae. Lah apa? Bintang pantura. Lah ya nek kono ambek dodolan sosis tempura. Heeh. Jajal siarno. Oh, tak siarno. Mister Tengil. Tengil ya. Iya. Oke, baik saudaraku semuanya. Ini kami dari Wahyu Budoyo kedatangan gestar bintang tamu kita dari Jawa Timur Indonesia yang berasal dari kuburan Poijo. Artis kok kuburan mbok angkut mayit piye? Lah mayit ora? Ora bintang tamu to. Ganteng sapur. Nah, yuk kita sambut saja kehadiran dari Bapak Tengil Yoco. Cepoti Mas. Ya Allah Gusti. Iki penyanyi tak trae Ki Dokar. Penyanyi tak Dokar iku mau. Dokar untukmu kono. Lah awake sak gerdu. Masuk bintang tamu doglek. Lah iya masa bintang tamu ya apa jajal. Siarno neh jajal. Mosok mlakuno ngene sikile ndak dawa sisih piye? Iya, yuk kita sambut saja kehadiran dari Bapak Tengil dari Wahyu Budoyo. Alah lek Allah Gusti wis. Malah medeni wong ngene. Engko nak kedawah marang kok diseneni Ibu. Kowe kurang ngrasakno kok. Lah nek ngrasakno lah apa wong ngrasakno awakku dhewe lara kabeh nek ngrasakno kowe. Bingung aku. Apa kok bingung? Loro pono aku tak loro sedina sewengi rano. Loh, sapa itu? Apa? Dion. Dion sapa? Anake Kang Sunata iku ning ndi wonge? Wong ngerti nek Sunata barang iku. Kowe denger Kang Sunata ta ora? Ora ngerti sing endi. Bojone yo Sumilah iku apa lah? Foto kok Sumilah barang. Kok iso? Jor, Pak. Wong Kang Sunata ndi wonge? Kang, Lah iki lho ning arep kae lho. jek rene tak takoni, Dion kon aku nek ndi bar sunat kok terus silang rene jek Kang Dion. Rene, eleh wong tau ditekakno kok iso rene. Karo Bek Sumilah. Tak luru lho pun aku Dion iki ning ndi leh ya. Malah ring lunga ring Taiwan. Ayo aja lali wajite lho Kang Dion. Lah, Senengane kok iso. Ora ngono ah. Kang Dion, selamat siang sore. Seger waras ya Kang. Lancar nyambut gawe. Nggih. Ponak aku Dion iki ning Taiwan nggih. Wis pirang tahun Kang? Tahun piro kon nanggap Wahyu Budoyo ya Kang? lali. Alah Pak. Bojone Yusumilah iku lho Kang Sunata. Mbari kok ijeh awet kaya ndek iku. Ayo awak ditendang Dia tono. ngomong tak ngene. Alhamdulillah. Matur nuwun ya Kang Dion ya. Engko mampir ya. Nggih no. Lah ya ana Yusumilah tak luru rana wong jare nampa tamu. Yusumilah ya melu nampa tamu ning kene. Yusumilah, kowe ya ta ora ngek wajib. Wes ah kok iso seneng sing ora-ora. Iki ngene ya, Dik. Piye, Mas? Lakon iki Sunan Puntan. Iki lakone Sekar Taji Popol. Kudu lakon iki kudune tuntas. Muga-muga Bapak Wakiden nggone nimbali ketoprak Wahyu Budoyo. Ah, rek ngono. Diparingono rezeki ingkang kathah halal barokah. Amin. Iso turah ziarah nek Mekah Madinah. Amin. Muga-muga Mbak Wiwit sekalian anggonipun dadi manten. Nah, Dadi nganten sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Muga-muga enggal diparingi momongan utawa keturunan. lah engko bahagia. Pak. Amin. Muga-muga bahagia Selalu, dunya akhirat. Kang Dion lah ya. Iya, padahal wong telu. Iki mau ana surat apa diaturi? Mbon jaluk Ana Deni Caknan bareng. ana sejengkal tanah. Tanah iki lakune Pak Ngil iki ya. Iya, ora. Ya Sejengkal kan tanah. bintang tamu, Mas. Sing nom ditono sik. Nah, sapa iki Deni Aku dia Caknan? kabar nyanyi. Apa? Gentanan. Yo man. Deni Caknan yang penyanyine to. Lu sing ora yo sapa wong aku yo ora kenal karo Deni Caknan aku.
Waduh. Ayo diaturi. Ora kita setunggal diaturi mergo lakone Sunan Mas. Yuk. Waduh. Ya sekarang canan. Yo, canan pokoknya sing nyanyi. Kayak kalawetan ae to, Bapak. Ngono, kalawetan. Kalawetan, oke. Ya. Sedaya tamu undangan melalipun Bapak Wakidin sakeluarga. Muga-muga anggenipun kagungan kersa diparingana selamat wilujeng. Amin. Ora ana alangan sawiji apa-apa. Ya selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap. Hati-hati anang iku sumur jero ta ora iku? Ayo ora kecemplung kak ya. Mergo iki lakone Sunan. Kalah weton. Mbah.